Ya umpamanya esok wis bojok kan tak bagi waktu nenang nyong. Senin nganti tekan Kemis ceramah, malam Jumat sunah Rasul. Ya kan wis tak rancang keciki. Men bojok neng esok ora pada kaget. Senin nganti tekan Kemis ceramah, malam Jumat sunah Rasul. Ora pada, nek ora pada berarti bojone nyong akeh ya Bu ya. Salah maning, ben bojone nyong ora kaget kaya kuwi kan. Dina Setu Ahad khusus nggo keluarga lah bareng karo keluarga sing lanang karo keluarga sing wadon. Ya nyong arep nampa dadi beboh. Maning ditambahi nang dheweke. Nyong golek bojoku ya sing penting salat. Langsing, bening, glowing. Ya ngana bojo kore bihun. Mulanya nyurung bojo-bojo ya gue. Bukan nyong khawatir orang dua anak orang bisa didik ke orang. Bukan orang payung barangan Bu. Tapi siki wong pada bojo gue pada mandang fisik barang. Ingin nyong dilamar ya Pak Yai. Ano sih ngomong gue garing nyong. Sing lamar gue. Mumpuni nyorang gue liat ayu, sing ayu. Pada-pada merongos ya rapapa. Oh ya gue ring nyong. Ya nyong arep nampak jadi beboh. Maning ditambahin nang dheweke. Nyong golek bojo gue ya sing penting sholat. Langsing, bening, glowing. Ya ngana bojo kore bihun. Suh nyong. Anak maning wingi pengusaha batubara. Muning lamar ngomong kayak gie. Nyong seneng. Kowe bisa ngaji mumpuni ngesuk nek dadi bojone nyong ora usah ceramah-ceramahan maning. Lah apa nyong kudu ceramah temenan dene ceramah-ceramahan. Sing penting nyong golek bojo kowe wis pokoke nang omah, nyong sing usaha ngaji yang ngaji nang omah ora usah ceramah nang jaba. Wis pokoke manut bae ngene dadi bojo. Nyong golek bojo kowe sing menengan, putih, pinter masak. Yang ana bojo kowe magicom. Magicom menengan putih meneng-meneng segane mateng magicom. Mulane kula golek bojo kowe kene kiai kula sing sekufu. Sekufu niku artine bisa bantu, bisa mensupport, dukung kali karire kula. Lah wong kula wis dadi tukang cermaket mien. Ya umpamane esuk wis bojo kan tak bagi waktu nenang nyong. Senin nganti tekan Kemis ceramah, malam Jumat sunah Rasul. Ya kan wis tak rancang keciki. Men bojone esuk ora pada kaget. Ora pada. Nek ora pada berarti bojone nyong akeh ya Bu ya. Salah maning. Ben bojone nyong ora kaget kaya kuwi kan. Dina Setu Ahad khusus nggo keluarga lah bareng karo keluarga sing lanang karo keluarga sing wadon. Mulane nyong kadang cokan mikir kayak gie Pak. Ramane nyong bisa nyetak mumpuni kayak gie. Lah nyong mikir maning apa ngesuk nyong bisa kayak ramane ya nyetak anakku main manute kayak nyong. Nyong mikir kayak gue Bu. Jebule nggih mboten saged. Jeneng wong tuan biyen aja dipadakna karo siki. Apa-apa ku nyambut gawe, titek ku sana magicom ku nering pawon. Cek jaman siki ra gelem. Mertuane iki kok ngandhok-ngandhokna anake mantu. Leh, anake nyong tangine awan. Mantu bisa nek dandan. Gawe celak tapi pinter. Jangan letek. Ini lah kula nggih bisa masak tenang saja nyong jangan pinter banget Pak Lurah. Embok Pak Lurah ngepet mantu. Jebule wadon kabeh ye. Terus pundi Bu Manten menawarkan jagonya. Lho malah kaya tek mi out malah niki ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anak kadal mangan cengkeh, nang tengah plewah mangan buah. Wong Banyumudal wadone lenjeh-lenjeh, tapi insya Allah pada ahli ibadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidil hurril muhajjalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin adh-dhahirin, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Hadratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid asatidah ingkang tansah kula hormati dening ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapa Kiai Ahmad Syarifuddin ingkang tansah kula hormati nunjih ingkang tansah kula ta'zimi. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapa Kiai Ahmad Jauhari ingkang tansah kula hormati nunjih ingkang tansah kula taati. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapa Kiai Kuat Nur Rahman ingkang tansah kula hormati nunjih ingkang tansah kula taati. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapa Kiai Masyturuddin ingkang tansah kula hormati nunjih ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapa Kiai Nuruddin saking Nagaraja ingkang tansah kula hormati nunjih ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapa Kiai Haji Akbaruddin Khairullah saking tlatah Jogomulyo ingkang tansah kula hormati nunjih ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapa Kiai Ropai saking Kalisari ingkang tansah kula hormati nunjih ingkang dahat kinormatan. Dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, para ustad ingkang boten waget kalau sepat asmo karimipun, boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kawula pundi-pundi ingkang kawula taati nunjih ingkang tansah kalau cadhong barokah ilmunipun. Dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa, desa Banyumudal. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Suprapto saha ibu selaku kepala desa Banyumudal saha sak penggawanipun, Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua KMD, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Banyumudal ingkang tansah kula hormati nunjih ingkang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng ketua panitia penyelenggara, ugi dumateng sedaya jamaah Masjid Khairul Mujahidin ingkang mugi-mugi sedaya rencang panitia ugi jamaah Masjid Khairul Mujahidin saestu-estu dipun tetepaken islame, dipun tetepaken imane, ditambahi ihsane, sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma amin. Boten sepeda dumateng rencang Ibnu IPPNU Fatayat Muslimin Muslimat GP Ansor, rencang Banser, ugi pemuda Karang Taruna wonten ing Banyumudal ingkang kula banggaken. Wabil akhos dumateng jamaah Rebana, jamaah Solawat Az-Zahra saking keluarga besar PKK ugi Muslimat Nahdlatul Ulama ingkang dipun pimpin langsung kalian Ibu Ketua PKK Banyumudal ugi Ibu Manten ingkang tansah kula hormati nunjing kang tansah kula mulyakaken. Bapak Ibu para tamu undangan, para Bapak Haji Bu Hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat
rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala. Iqraran bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan kairing rahmat hidayah soho inayahipun Allah subhanahu wa ta'ala, kantika paringan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa, sehingga kita saged pinanggian malih, saged makempal wonten ing menika majelis, saged bermuajahah bil wujuh dalam rangka peringatan Maulid Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama keluarga besar jamaah Masjid Khairul Mujahidin kalian keluarga besar Dukuh Tugu Desa Banyumudal. Ingkang mugi-mugi mawon menika majelis, majelis ingkang penuh ibadah, majelis ingkang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma. Salawat soho salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fid dini fid dunia wal akhirah. Allahumma amin, amin. Allahumma amin. Amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, kadosipun dalem boten radi pangling kalian panggenan menika, amargi menawi boten lepat dua kali niki kula wonten ing Masjid Khairul Mujahidin. Leres? Betul. Berarti kula ngaji wonten Banyumudal Pak Kades niku sampun sekitar wonten 6 kali, oh malah 7 kali nggih. 7 kali menika. Mergo seringe kula ngaos teng Kecamatan Buayan. Lan saking seringe kula ngaos wonten Buayan niki kula nembe ngertos wonten panitia paling ayem sengalem jagat raya. Panitia saking Dukuh Tugu Banyumudal. Tepuk tangan dulu dong buat panitianya. Saking ayeme panitia karena pun dikirane mumpuni paham karo Banyumudal. Kawit isuk nganti tekan wau jam kali kula tunggu ora telpon karo supire nyong. Kulo nunggu teng Polsek Buayan tingak tinguk. Jere dijemput nang Polsek Buayan. Akhirnya nyong telpon perintah karo supir kulo jajal pak panit anu pak supir telpon karo panitiane wis siap kana apa durung. Kali kulo nunggu dangu teng gene Polsek Buayan. Supire disit, supire kulo sing telpon disit niku kan. Assalamualaikum panitia Banyumudal. Waalaikumsalam pun dugi pun dipir. Kulam pun nunggu niki teng Polsek Buayan. Wis maju terus barah Bali, arah Bali. Nyong semaur kan, nyong arep ngaji orar Bali. Panitiane gari ngomong maning, wis maju bae engko petukan karo banser nang dalan. Temenan kan tekeling-eling, oh ya ki nyong penang resmi kena pasar gie ge. maju maning pak supir, jerene arah arep Bali. Berarti mungkin arah Nusa Wungu dean, kula mikir ngaten kan. Kayane nyong mien pernah sepisan tapi mien sedurunge corona sekitar 2018-2019 kayane ndean. Kula matur kados niku kan kali supire kula temenan lah teng mriku mangke niku ten kolbak mandan macet. Wis tak entene gue kolbak mandan macet. Nyong namburine kolbak, bareng kolbake wis ora macet gari mobil nyong dilebokna ring karangan.
Garikae panitia Karang Taruna sing klambine kuning karo ireng ngomong, "Niki jenengan badhe liwat ten apa arep nonton pengajian?" Kaya kuwe, Bu. Selesainya gemes banget. Nembe anak ki panitia ampran-ampran. Yakin wong tugu tok yakin. Sumpah yakin ampran-ampran banget yakin. Ngone takon, "Kian arep liwat apa arep nonton pengajian?" Mereka sing dibuka jendelane niku kan supir karo asisten kula. Kula selesai gemes, Bu, tak buka jendelane nyong. Nyong mumpune. Karang turun, "Ya wis, ngono, ngono." Bareng wis tekan kene. Nyemetu dening langkah wong wadon jemput ya. Anane wong lanang-lanang tok padha ngadeg pating crongok. Ya wis nyakire takon, "Ki pengajene mumpuni apa utuh?" Ayem niku uli tapi kayemen nggih mboten pareng. Betul, Bu? Sapa wonge ora kepingin urip ayem? Betul. Jenenge sugih niku laisal ghina an kasratil ardi walakinal ghina ghinan nafsi. Sing jenenge sugih, sing jenenge harta, sing jenenge kaya raya, sugih niku dudu saking akeh banda dunya. Tapi sugih niku saking ayeme a ayeme ati. Berarti panitia wis praktek disit ayeme ati ge. Wis jelas teka mumpuni. Nih mau sing tak telponang nyongonge. Ora bali, ora bali. Tak sauri Kang Puri nyong arep ora bali arep ngaji. Ayem niku tujuan urip tapi kayemen kan ora uli nggih, Bu. Wong angger kayemen langsung dicoba nang Gusti Allah. Mulane ki wong lanang-lanang. Ayem uli tapi kayemen boten pareng. Masa wong lanang mung uripe ngarep-arep BLT? Masa kepala rumah tangga uripe mung ngarep-arep PKH? Saben rebo sembako, masa wulanang plompong, plompong, kedadar, kedodor, lembarak, lemburuk, kayak petelasan kotor. Dadi wong lanang sing semangat, dadi menungso kanti semangat, jenabi ngendika akan ikhris alama yang fa'uka, wasta'in billah wala ta'jis. Dadi menungso ken semangat marang barang kebagusan. Wasta'in billah, nek ketemu masalah jaluk pitulungane karo Gusti. Wala ta'jis. Aja males. Males cara Cilacap mbeler. Mbeler cara mriki napa? Sami. Beban. Beban cara Cilacap mbeler. Mungkang kena ring polsek Buayan kan sedela kader dicemput men ora salah alamat. Panitiane bela, "Ah, mumpuni baik ya ya leman." Jajal anger nyong Miki mampir bakso disit. Kan ora tekan-tekan. Alhamdulillah dugi mereka akhirnya kalau kemutan, "Oh iya, naik arah arep balik kayak nih min lo masjid sinang pinggir dalan temenan." Alhamdulillah bareng dugi mereka ternyata pak bismillah cek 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 1 juta ngecek tok 1 juta larang banget. Shalallahu ala Nabi Muhammad.
dugi mriki walaupun mboten jemput-jemputan jebule anu panitia repot kabeh. Ngurusi pirang-pirang menungsa kathah kados niki ku arep ndeleng mumpuni tok. Lah niku sing kerepotan lagi panitia nata manahe jenengan nggone rawuhan mriki mboten pareng mung sekedar mriksani mumpuni. Nyo terus batin memper nyo ora jemput-jemputan. Ora dijemput tapi dipethuk. Soale mau ketemu nang nggon pertelon kae banyu modal. Berarti kan kalau dipethuk bareng dugi mriki kaget malih. Masya Allah, jebule piyayi banyu modal sedaya ingkang hadir wonten mriki termasuk panitia, termasuk panjenengan mungkin makom derajate lebih mulia ketimbang mumpuni. Ya diamini para papa. Tekulang ya bu. Kok ngamini sing banter tapi tekulang ya. Mungkin bisa jadi jenengan sedaya ingkang rawuh wonten mriki makom derajate lebih dhuwur lebih mulia ketimbang mumpuni. Sing iya ora apa-apa. Nyong sadar diri iki. Kenapa makom derajate piyayi banyu modal lebih dhuwur ketimbang kula? Saling jenengan rawuh wonten mriki kula yakin tanpa rasa pamrih malah kelonge duit akeh. Nggo bayar rombongan, bayar angkot, bayar bensin, urung anake njaluk cilok, njaluk balon, njaluk pentol. Nggih Bu nggih. Ngajene ngadek ora keduman senek. Ditariki infak maning. Mungkin bisa jadi makom derajate panjenengan lebih dhuwur ketimbang mumpuni. Kenapa lebih dhuwur ketimbang kulo? Lah kulo dugi mriki kan jelas ana sing ngamplopi. Nggih Pak. Bisa jadi niat suci njenengan lebih tulus ketimbang kulo. Bu manten rasa milih ku campur boyoran melu bayari ora tapi melu urunan ya bu manten. Ya Allah matur nuwun dadi nyong judule kiai urunan melas railok temen solo ala Nabi Muhammad. Mungkin makom derajate panjenengan lebih mulia ketimbang kulo. Mulane onteng cerita nih bu. Ono nelayan ahli ibadah padahal nelayan niki nelayan kluthuk, nelayan kisik, nelayan desa tapi ahli sangat ngibadah seneng maca solawat mergo mien pernah ngaji sedhela karo Pak Kiai nembe ngaji sedhela langsung ulih ayat innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Gara-gara ayat niki niku nelayan dinten maca solawat setiap aktivitasnya maca solawat walaupun sing dimacakaken mung solawat sallu alaihi wasallimu taslima. Karo mlaku ya maca selawat sallu alaihi wasallimu taslima sallu alaihi wasallimu taslima sallu alaihi wasallimu taslima sallu alaihi wasallimu taslima. Karo mlaku maca selawat apa nyambet cing Bismillah. Nah, rati lumayan. Nah, kayak gini enteng banget. Aja tiutik-utik mani. Lah niki lah enteng banget niki ya Allah. Kayak gini niki wis ngap abot. Niki enteng niki ya Allah. Matur nuwun banget sangat Pak pengatur sound system. Mugi-mugi sound systemnya tambah laris. Rezekine murah berkah barokah. Wingi pernah non sewu kiai.
kalau ngaji teng watu kumpul Pemalang niku ngapunten sangat dugi griya langsung ditelepon kali KDC Pak Lurah telepon mumpuni istekan ngomah apa urung. Alhamdulillah Pak Kades niki nembe tebluk kaiki mumpuni nyong jaluk ngapura banget ya. Gue sampean anu miki amplope ketuker karo nggone sound system. Oh, pantesan. Mboten napa-napa Pak Kades. Berarti niku rejekine Pak sound system. Ora mumpuni iki panitia arep transfer, ora usah transferan. Kuwi berarti udu rejekine nyong. Wis ngono, nggo kemakmuran masjid mangkene iki panitia sing ngundang kula. Oke, kuwi mumpuni. Lah, tapi nyong seneng amplope sampean ketuker. Bisane seneng? Iya, soalnya nyong dadi ngerti jebule warga masyarakat nyong wonge jujur-jujur. Bisane panitia ngerti amplope sampean ketuker soale pengatur sound system kuwi terus balik nak sing udu dadi bagiane. Mulane nyong dadi ngerti, tapi kemiki pengatur sound system matur jare ngesuk nek anake sepitan arep ngundang mumpuni. Temenan, alhamdulillah kalaksanan. Kalau mangkat malita mereka, acara khitanan putane Pak pengatur sound system. Akhirnya dugi mereka, alhamdulillah dadi ijol-ijolan amplop. Moga-moga sound systemnya tambah laris, tambah barokah. Sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Allahumma. Niku nelayan ahli ibadah seneng maca solawat. Karo mlaku maca solawat nyambut gawe maca solawat dandani jala. Jalan iku jaring iwak. Cara mriki napa nggih? Sami nggih. Dandani jaring iwak ya karo maca solawat. Sallu alaihi wasallimu taslima. Sallu alaihi wasallimu taslima. Nyebar jalan golek tiwak ya maca solawat. Sallu alaihi wasallimu taslima nitori wak dilepukna keranjang. Sallu alaihi wasallimu taslima. Sallu alaihi wasallimu taslima. Dina nganti puluhan tahun pun dados kebiasaan gone maca solawat. Nganti ora sadar ora krasa sedina niku uli puluhan ewu pak gone maca solawat. Anu saking senenge pun dados kebiasaan. Hingga pada suatu ketika niku nelayan teng pinggir pantai lagi dandani jala karo maca solawat. Ana rombongan kiai ngangge jubah ngangge sorban ngangge iket-iket ternyata badhe numpak perahu badhe onten undangan dakwah teng pulau seberang. Ternyata rombongan kiai menika midanget langsung krungu ana nelayan lagi nyambet gawe karo maca solawat. Penasaran menika kiai apa solawat sing diwaca. Akhirnya enten salah satunggaling kiai ingkang nyaketi karo nelayan kuwi mau bareng dirungok-rungok kena jebule nggone maca solawat mandan ana sing keleru. Karena mandan onten sing keleru akhirnya pak kiai menika njurnun sewu beranikan diri negur dandani ben nggone maca solawat dadi bener. Pak kiai ngendika, assalamualaikum Kang Sardi. Waalaikumsalam. Oh, kiai nggih, wonten napa nggih kiai? Ya Allah, Rika iki ganteng temen ya Kang Sardi. Karo nyambut gawe ya maca selawat, masyaallah muga-muga diberkahi kanthi maca selawat. Tapi ngapurane ya Kang Sardi, tak krungok-krungok nami iki, kuwi nggone maca selawat mandan ana sing keliru. Nek dheweke maca selawat, awak dhewek maca selawat, ngone moni aja solu tapi soli. Oh kados niku kiai. Wis ngono dilanjut maning nggih matur nuwun nggih Pak Kiai. Ya wis sepadha-padha. Akhire Pak Kiai langsung lanjutaken numpak perahu badhe nyebrang teng pulau sebelah. Ternyata Kang Sardi nerusaken nggone dandani jalah karo maca selawat. Solu. Miki sing bener soli apa solu? Solu apa soli? Anu gara-gara kebiasaan. Bareng ditegur malah dadi bingung. Sing bener solu apa soli? Soli apa solu miki? Kelalen. Kuatir mbok ngene maca selawat bertahun-tahun adalah kesalahan. Akhirnya niku Kang Sardi memutuskan untuk melayu
nguber praune Pak Kiai. Kang Sardi mlayu seporete mbok kanthi ketinggalan sih. Mbok mlayu seporete tekan teng sebelahe praune Pak Kiai. Ternyata niki Kang Sardi terus manggil-manggil karo Pak Kiai. Kiai, Kiai. Mandek disit Kiai, miki sing bener solo apa soli? Nyong miki ditegur malah terus kelalen. Jalaran ngapurane wong bodoh, sing bener soli apa solo? Pak Kiai serombongan kaget. Terkejut mrebes mili malah Pak Kiai ditakoni balik nangis. Kenapa Pak Kiai nganti nangis? Karena ternyata jebule Kang Sardi nggone mlayu nguber praune Pak Kiai, mlayu nenang dhuwur banyu. Mlayune di atas permukaan air, saking ora kerasane gara-gara seneng maca sholawat, nganti jebule mlayu nang dhuwur banyu. Niku lha kenapa Pak Kiai nangis rombongan nganti malah njaluk ngapura? Ya Allah Kang Sardi, nyun njaluk ngapura banget. Sampeyan tah wonge pekrak-pekrak wong desa. Nyung kaya ki sing sorbanan, nyung kaya ki sing nganggo jubah, nyung sing kaya ki nganggo iket-iket. Jebule makom derajat ning jenengan lebih mulia ketimbang nyung. Jebule sampeyan ki waline Gusti Allah Kang Sardi, nyung jaluk ngapura. Khusus nggih jenengan mbuh soli mbuh solu bener ngono. Dadi nlang salah. Kelingan miki ngomehi panitia. Aja seneng ndeleng wong sing ketone pekrak-pekrok. Ketone wong desa. Mbok jere sahabat jebule makom derajate lebih mulia ketimbang kita. Nyondeleng ge wong lanang banyu mudal ireng-ireng banget, Bu. Kula mboten ngece mboten ngina. Malah aku mikir berarti wong lanang banyu mudal wong lanange pada tanggung jawab kabeh. Dinantina dadi tukang deres, dinantina dadi kuli bangunan, dinantina dadi kuli batu. Nanti salaman karo wadon kerasak kaya salaman karo parut. Tanda bersih rezekine wong-wong banyu mudal kene. Deleng wong lanang pindah deleng wong wadon, beda to ki wong wadon ya ayu-ayu banget, Pak. Motor-motor celakan lancip celurit Madura. Ngincuan kandele kaya wak lohan. Jenengan baju pitung lemari, Bu. Muslimatan fatayatan seragame anak. Yasinan rebanan seragame beda maning. Aring kondanganan pitung warna pitung warna. Ki wong lanang dideleng. Kawit 2017. Nggo jamangan, nggo RT-an, nggo hajatan, nggo takziah, nggo mangkat RW-an, nggo mangkat adol pitik karing pasar. Klambine siji kuwe be gambar partai. Mlaku nang dhuwur banyu nganti ora kerasa, niku kan ora masuk akal, ora masuk logika niku, Pak. Tapi niki ceritanya tas saking Al-Habib Al-Habsyi saking Palembang. Niki ceritanya tanggone mlaku niku Kang Sardi nang dhuwur banyu karena saking senenge maca sholawat. Gune maca sholawat ora munang lesan.
tapi pikirane maca solawat, atine maca solawat, kelakuane uripe nganggo solawat, nyambut gawene ya maca solawat. Nanti hal-hal sing ora masuk akal besi dilakoni, kita niki wong Nahdlatul Ulama mengerti yosan dalam Kanjeng Nabi kan orang mau nang bulan Rabiul Awal dok. Teng saja baning bulan mulut kula panjenengan seneng banget muludan. Teng gene saja baning Rabiul Awal kula panjenengan sedaya pun yo seneng maulidan, maca solawat tibaan rebanan malam Jumat pada solawatan anu saking senenge nyambut lahiripun Kanjeng Nabi. Maka ora pantes, ora kewes, ana wong normal, ana wong duwe akal kok nganti takon go ngapa sih muludan, ora pantes. Kaya ora seneng temen karo kelahiranipun Kanjeng Nabi. Maka kula bersyukur nderek seneng nganti ping pindho teng kene Khairul Mujahidin mriki. Pengaosan mun semakin kathah, semakin hari semakin banyak. Malah kula mireng niki masjid alhamdulillah tiap saat sing salat jamaah kathah apa maning angger subuh. Jamaah nganti tekan jaba. Tapi anu nang jaba tok. Mulane peringatan Maulid Nabi niki eman-eman. Nek jenengan pun saking dalam kelonge duit ya akeh, ya kelong waktu sing kudune kerja nyambut gawe jan rawuh wonten mriki kok mung sekedar arep nonton kaya ngapa mumpuni nyom iki mangkat nang kene ya. Anak bocah cilik takon, "Sapa sih gue? Sapa sih gue?" Seblendap, "Tukang ngomong." Jenyong tukang ngomong. Ana maning ke rombongan bapak-bapak nang sebelahe gledegane kula pas kula badhe buka lawang, Bansere kan ngarege ngenteni nyong metu. Bansere takon, "Weh, Kang, tumbenan awan-awan gelem ngaji?" "Iya lagi Pak Banser nggo hiburan." "Jadi ngaji nggo hiburan." "Ya ora apa-apa sih. Niate sae wae mbok jere sapa gara-gara seneng, gara-gara hiburan. Pikantuk hidayah pitulungan kan ora ngerti nggih, Bu." Sing ana ora pernah jamaah bar corona rampung kula mireng saking Pak Kades sing salat jamaah tambah kathah. Berarti banyu modal pada kelingan mati. Pada kelingan ngibadah alhamdulillah. Berarti di balik musibah pasti wonten hikmah. Shalu ala Nabi Muhammad. Jangan khawatir nanti, muslimin, iya kelalen. Ayah muslimin yang barang nuduk terbuka, karo nuduk orjen barangan. Jangan khawatir nanti amplopnya saya bagi dua. Ada IPPN-nya juga, terima kasih amplopnya dibagi dua. Jenengan amplopnya nyong isine. Makasih. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah. Tambah mahabbah, muka-muka tambah syafa'ah. Allahumma. Amin. Bu. Ibu. Yang di pojok sana, halo. Ya. Oh iya ya Allah, nanti pada nangkarangan isel ketewel barangan ya Allah. Yang sebelah kanan sana, halo. Iya, masih sadar? Masih. Alhamdulillah, keduman senek napa mboten? Ora keduman. Ya Allah, mulane mangkate sing kasih. Sing ora keduman senek, tetep rezekine sing barokah Allahumma. Nikmatani maghbunun ala kathirim minan nas as-sihatu wal farahu. Dua nikmat yang sering melalaikan menungso inggih menika nikmat sehat karo nikmat sempat. Siji loro telu papat pirang-pirang akeh nikmat ana takjil digawe kupat kawit sikil nganti tekan mripat. Iwak sepat melompat-lompat nikmat sehat nikmat sempat mulane Pak Rahmat bojone papat. Nembe kerasa pentingnya nikmat menawi nikmat niku sampun minggat. Nek nikmat tewis oncat nembe kerasa nikmat ku rata-rata menungsa nembe bisa mikir. Bu. Bu. Kula tanglet kali jenengan. Ibu rawuh wonten mriki desek-desekan
umpel-umpelan, lungguh lemprakan, melaki sartini-sartinah pangkon-pangkonan. Jenengan rawuh wonten mriki, percaya ontene corona napa mboten? Cicit-cicit, senyumnya mencurigakan. Ngantek takon karo wong lanang-lanang. Bapake. Assalamualaikum. Bapake rawuh ten mriki, percaya kalih ontene corona napa mboten? Ana sing mboten. Bapake ora percaya? Masya Allah. Sing ora percaya corona sombong. Kenapa sing ora percaya corona sombong? Ya nun sewune, nggone ngucap ora percaya corona kan rikala awake sehat. Meriang musim jaman seniki Bu ya Allah, ora mari-mari. Duren-duren, roti-roti, mbiyen ya mbiyen, saiki ya saiki. Wong mbiyen, Bu. Wonge malah justru walaupun jaman paceklik, hiburane mung sarat jangkrik karo kicik. Mien riko lomba kakung teh si cilik mangan mien orang menarik Bu, tibu loye kintil krekel godokan ganyong gipu nge kluban urab. Tapi justru panganan si langka vitamine marakna awake sehat. Cobi pilsan ini kumbang mbak sepuh yuswane panjang-panjang. Nikmat sehat teh si terjaga, meriksani maca Al-Qur'an boten ngagem koco sambung. Beda kali jaman seniki. Bengi kencot minduk minduk minduk. Lemu ya lemu sih wareg. Tapi kan awake ringkih kayak ayam lehor. Soale apa-apa serba instan, akhire badan iki ngandung micin. Mulane penyakit siki warna-warna. Virus pada ngegirisi. Senopo awake niki pun ngandung zat kimia. Mulane kula hampir ketularan wong tugu ora para percaya karo corona, Bu. Kula pikir corona niku politik. Kula pikir corona niku wong dodolan vaksin. Kula pikir Covid niku adalah wong nglarisaken masker. Ujar kula. Jebule wong sombong temenan langsung dicoba nang Gusti Allah. Kula manut karo pemerintah tanggal 3 nganti tanggal 20 Juli PPKM. Ora metu omah, jamangan nang omah, jadwal pengajian di cancel sedanten jan 20 dina kula niku teng gro ora metu ring warung ya ora. Sepokoke deker mangrem nganti ngenduk-ngenduk gak. Dan ternyata setelah tanggal 20 ya Allah kula mriyang rong minggu ora mari-mari, Bu. Nang omah bae ku malah mriyang. Ora ketemu wong malah. Nang omah bae jamangan nang griya. Malah mriyang rong minggu badane panas, ngombe paracetamol ra turun-turun panase. Badan pada sakit, balung pada lara, sira mumet kunang-kunang, bengi ora bisa turu, gelibagan ora bisa turu, persis kaya ciri-cirine wong ora nduwe duit. Pada karo mriange wong kene. Kula mriyang niku dinten Ahad, Pak. Senin pagi tes mriyang panas. Akhire nggone puasa Senin Kamis tek batal nang dhisik. Tek nyicipi masakane biunge kula, Bu. Lah bareng kula nyicipi masakane biunge kula ora kerasa asin, ora kerasa legi, anu pedes mung pating sreset nang ilat. Lenyu kan tambah khawatir deg-degan pating keranyas mau nganti corona temenanan. Akhirnya kula ngombe pas kula inum ya Allah langka rasane jebule banyu bening. Tambah penasaran kula mundut fresh care. Ibu pirsa ngertos fresh care? Ngertos. Niko minyak rosing mambune tajem banget niko. Bareng kula ambung ya Allah niki irung boten saged ngambung nyono mbek kemutan. Oh ya jomblo ora bisa ngambung. Nyirep ngambung sapa ndek bojone urung ngambung. Eh bu
Bujang kula, Pak. Deg-degan kuatir mbok sampe corona nular karo keluarga, langsung kula mangkat ke rumah sakit Siaga Medika Banyumas. Langsung kula swab PCR 1.200.000. Tunyuk irunge, sogrok telake, kon bayar. Lha nyong sing disogrok nyong kon bayar. Sekalian rapid dipundut sampel darah, lebokna laboratorium, 2 hari tesnya keluar. Alhamdulillah hasilnya negatif corona. Ora kaya sing nang kabar-kabar pilek sedidik wet dari rumah sakit jare mbok di covid na. Watuk meriang panas malah ditahan nang omah. Kuatir mang puskesmas jare mbok di covid na. Nganti jare tiba kang becak pit di covid na. Nyatane nyong wingi ari rumah sakit ora corona, alhamdulillah udah corona temenan. Jek mung gejala tipes. Hasilnya niku mung gejala tipes. Sing tak jaluk sih ya aja meriang ya Bu ya. Tapi bareng nyong krungu tipes, oh ya wis ora apa-apa lah kowe normal penyakitnya jomblo sing urung bojo. Kenang tipes. Soalnya apa jarang turu, kurang mangan, kurang ngaso, mikiri meratapi nasib. Jadi kenang tipes. Tanggal 1 Agustus, alhamdulillah nampi undangan vaksin. Lah mriki anu banyak modal mpun sami vaksin apa dereng? Wonten sing pun wonten sing dereng. Sing dereng niku nun sing mungkin kagungan riwayat penyakit napa pilih? Nggih Bu nggih. Lah sing mboten kagungan penyakit tapi dereng divaksin niku karena belum dapat undangan napa karena wedi? Wedi pada karo nyong. Pas kula nampi undangan ya Bu nyong ya mikir ya Allah kira si damangkat apa ora makinin kula bar meriang krungu-krungu kan jarene ana sing bar divaksin terus mati. Nuh gue nyong kepikiran tapi nyong mangkat laring puskesmas kula jujur karo pak dokter, dok kula nembe meriang rong minggu li divaksin apa ora ya jajal kok mumpuni ditensi normal apa ora. Ibu-ibu sebelahku lonten niku lagi arep divaksin dheweke ngomong, "Dok, nyong de diabetes, Dok. Wong diabetes ki oleh vaksin apa ora?" Ya engko jajal dicek gula darah karo tensine dhuwur apa ora. Nyong sekalian takon ya, Dok, anu wong diabetes uli mangan donat apa ora? Ya uli Bu mangan donat, tapi nggone mangan donat sing penting tengahe. Oh. Mangan donat tapi uli tengahe tok. Jebule dokternya ngelucu. Gara-gara niku ibu-ibu arep divaksin deg-degan pating kranyas pating krembut. Akhirnya pak dokter terus ngendikan bareng ditensi temenan, darahnya tinggi, gula darahnya juga dhuwur. Akhirnya mboten sios divaksin. Lah kula ternyata ditensi normal nyong takon, "Dok niki sing merek nopo anu vaksine?" "Oke, merek sing Astra Honda mumpuni." Deke. Campuran oli. Efek sampingnya mantan berat pancen temenan, Bu. Mriange luar biasa wake padha lara. Mriang rong dina niku ngombe paracetamol jadi langsung mari jebule ora cocoknya nang bodrek. Minum bodrek terus ora meriang alhamdulillah maju langsung kula tempati mriko Pati Jepara. Alhamdulillah seprene kantun ngenjang tanggal 1 Desember vaksin malih yang kedua. Maka saya sampaikan vaksin adalah hak asasi manusia. Boleh menolak kalau memang punya riwayat penyakit. Ngaten nggih Bu? Tapi sing pada sehat ya ayulah pada vaksin. Ben alhamdulillah nyatane wingi vaksin pun beberapa persen berhasil sukses. Niki PPKM pun longgar. Mulane pemerintah tidak melarang hajatan, tidak melarang sholat berjamaah, tidak melarang pengajian. Yang dilarang adalah berkerumun. Tenang, tenang, tenang. Oh, Pak Kades ngendika. Kula nggih tanglet bisane Pak Kades ngendika. Pak Lurah, mriki kok sing rawuh kathah sanget. Mriki levele pun turun apa? Empun. Oh, berarti mriki zona merah, zona kuning napa zona hijau, Pak Kades? Pak Kades ngendika, "Oh, kene nggone wong ijo kabeh mumpuni."
subuhnya nganggo kunut. Ziarah kubur mangkat, tahlilan semangat. Pada sholawatan alhamdulillah taat. Kene nggone wong ijo kabeh. Pantes sangsing rawuh mambak-mambak kaya kiye. Dados pemerintah tidak melarang pengajian, yang dilarang berkerumun. Hari ini Pak Kades lan pemerintah Kecamatan Buayan membolehkan pengajian asalkan sedoyo sing rawuh pakai protokoler kesehatan. Pakai masker, rajin cuci tangan pakai sabun, jangan lupa pakai hand sanitizer. Yang ketiga, jaga jarak semeter-semeter. Tenang. Hari ini kita tidak berkerumun, cuma berjejer-jejer. Iya kan? Betul, Bu? Maka berhubung tering saged jaga jarak semeter-semeter, boleh ambil gambar foto video pengajian hari ini asalkan untuk dokumentasi pribadi. Ngaten nggih? Boleh di-share, boleh diunggah, di-upload, tapi ngesuk tahun 2024. Mudah-mudahan pengajian hari ini wiwit awal dumugi akhiring puno tansah beto manfaat barokah kaparingan maslahah ugi tambahing manfaat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Saya dari tadi meniteni dan menengeri ke panitia jas biru wedi banget arep liwat. Tenang nyong, ora ngomai ora bak nyong mawi. Ora apa-apa wis ngono lungguh bae, ora apa-apa. Badhe lungguh ta mriki nggih mboten napa-napa. Kaya wedi temen mumpuni ora mbrakoto ora, Pak. Dalem oh bapaknya ngomong ke amplopnya tak cekal nang nyong. Oh yang ngomain nyong oh. Bok bledeknya langsung muni. Yang ngono mau nyong mudun siki berapa pak. Boten-boten kuyonan nggih pangge. Ngaji bukan masalah amplop-amplopan. Estu-estu kula panjenengan yang derek ngaji diniati kangge ibadah ikhlas. Nggih Bu nggih. Nggih Pak nggih. Nah niki rencana ngaose badhe ngantos jam pinten niki Pak? Jam 5? Jam 5 sore? Masya Allah. Lagi ini nek sholat ngasar jam pira? 5:30? Masya Allah. Modele wong tugu kayak gue ya. Nek dhuwur ke ngasaran, ngasar ke magriben. Al-jannatu mustaqotun ila arba'atin nafarin. Ternyata swarga rindu kangen karo wong-wong sing sekawan golongan niki badhe kula sampaikaken. Kata Nabi, yang pertama swarga rindu kangen kali menungsa ingkang talil Quran, wong-wong sing padha seneng maca Al-Qur'an. Bu. Ibu. Assalamualaikum. Ibu agamanya apa? Alhamdulillah. Di rumah punya Al-Qur'an? Masya Allah. Qur'annya ditaruh di mana? Betul Bu? Di sokna lemari? Mboten. Ya Allah niki pinter ora kaya sampean. Al-Qur'an di sokna nang jero dada, nang jroning ati. Ya Allah. Jebule muslimat niki pinter-pinter Pak Kades, tepuk tangan dulu dong buat muslimat mriki. Masya Allah pinter niku. Al-Quran niku aja didokok lemari tapi nang sajroning ati. Nyenembe krungu nggih ana muslimat cerdas terengginas akas berkualitas yakin nang banyu modal bener berarti niki nggone ngaji temenanan kiye. Niki jilbab ijo kiki sing beto putrane. Ya Allah kami tahu kalau perhatikan putrane kan nangis jaluk jajan langsung ditembangi tak lelo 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 ledong cep mana ngojo pijar nangis anakku sing bagus rupane yen nangis ndak ilang
bagus lagi karo latihan nenek ngesuk wis de bocor ra kaget. Ora sambrak-brak kaya gue dadakan timbrak-braki barangan. Jane wong Jawa niku luar biasa, Bu. Mien ngudang, ngudang anak niku pun nganggo. Pantesan pinter tak takoni Al-Qur'ane didekekaken pundi jero ati. Berarti gone maca Qur'an boten namung teng lisan, tapi kelakuane juga melu kelakuan Al-Qur'an. Allahumma mukjizate Qur'an sehuruf diwacan datik na pahala. Luih-luih khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu sa'apika-pika menungsa sing kersa maca Qur'an belajar ngamalaken insya. Singgone maca Qur'an kurang lancar. Teng mriki wonten nun sewu ibu-ibu sing dereng lancar maca Qur'an? Aja cilik ngati. Isin gue wis ora bisa maca Qur'an, ora gelem ngaji. Ih, cilaka mencrit. Sing maca Qur'ane teh si belajaran ulih bagian pahala. Sing maca Qur'ane si grotal gratul, pahalane kalih, grotale siji, gratule siji. Berarti grotal gratul kalih. Alhamdulillah. Bu, sebelah kiri. Assalamualaikum. Ana wong wadon jilbaban, dinandina maca Al-Qur'an. Sae napa mboten? Sae. Masya Allah, moga-moga diparing istiqomah. Allahumma. Amin. Sebelah kanan, Bu. Yang belakang, halo. Ana wong wadon jilbaban, dinandina maca Al-Qur'an. Tapi tutuke sing rasani uang. Kue kira-kira, sing salah jilbabe apa sing salah wonge? Sing salah wonge apa sing salah jilbabe? Sing salah lambene. Niki. Maca Al-Qur'an kan ibadah nggih, Bu. Luwih-luwih nggone maca Qur'an karo diamalna, masyaallah niku luar biasa pahala. Tapi eman-eman maca Qur'an koe situ mindak ala. Eman-eman mbok nggone pahala maca Qur'an malah kecolong. Dicarok nang Gusti Allah soalnya nopo? Soalnya nggone maca Al-Qur'an ora bisa dipraktek nara disamalna. Luwi-luwi wis ora bisa maca Al-Qur'an kelakuane ala. Ya Allah, kecilaka mencrit. Bu, Gusti Allah negur. Waqad nazzala 'alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayatillah yukfaru biha wa yustaza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yahudhu fi haditsin ghairihi innahum idzam misluhum. Artosipun Gusti Allah maringi kekuatan kali menungso berupa Al-Qur'an. Amangka nek panjenengan midanget krungu meriksani weruh ana wong kok ngelek-elek Al-Qur'an, maka jangan sampai kita duduk bersama mereka. Nek kita ngelek-elek Al-Qur'an ataupun kita krungu ana wong ngelek-elek Al-Qur'an, jur kita lenggah bareng karo sing menghina Al-Qur'an, berarti derajat kita pada karo wong kuwi mau. Nauzubillahi min. Contoh wong ngelek-elek Al-Qur'an. Deweke Islam, deweke maca Qur'an, deweke ngerti ana ayat wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Berpegang teguhlah kalian semua kepada tali agama Allah dan janganlah kalian bercerai-berai. Deweke Islam, maca Qur'an ngerti ana ayat rukun gue kewajiban. Tapi deweke karo tanggane tukaran, seneng padu, pada sengit-sengitan ketemu nang dalan ratakon-takonan. Mung gara-gara pitik dolan aring terase tanggane.
nanti seprene ora takon-takonan. Dheweke padahal maca Quran rukun kewajiban, tapi dheweke karo tanggane ora rukun. Kowe wong ngece karo ayate Gusti Allah, ngenyek karo ayate Gusti Allah. Wong kene ana sing ora takon-takonan nanti taunan. Anak. Kaya ngapa wonge? Na'udzubillahi min. Insyaallah piye mriki guyub rukun kabeh nggih, Pak. Dheweke maca Al-Qur'an, dheweke wong Islam, wis lunga kaji maning. Dheweke ngerti ana ayat wa ahallallahul bai'a wa harrama riba. Gusti Allah menghalalkan dagang tapi Allah mengharamkan riba. Dheweke Islam, ngerti hukum, ngerti ana ayat bahwa riba gue haram. Lah dheweke wis lunga kaji kok sida direntenir, ngrolas-ngrolasna duit, manak-manakna duit, kok ngecek karo ayate Gusti Allah, ngenyek karo ayate Gusti Allah. Sengit nyong. Wis lunga kaji sida direntenir. Ngerti dheweke Islam kok malah dheweke dadi tukang ngrolas-ngrolasna duit. Wong kene ana wong Islam kaya gue. Alhamdulillah mboten wonten. Ngerti agama. Dheweke ya salat jamaah. Kok tegel-tegele gadek-gadek nang sawah. Kepriwe sing arep gadek narep nyarutang wong sawah be gadek kena. Ireng nyarutang-nyarutang. Apa maning benggone utang 20 juta balekna kudu 20 juta. Eh sawah mung semono-menone tok. Dikadek kena lah kepriwe nyarutang wong pokok banu kang sawahe kuwe. Suh nyong. Wong Islam gadek-gadek nang sawah. Wong kanan sing kaya gue. Ki babak-babak batin. Mawi si panitiane ora jemput dadi kaya kaya muni jengkel bae. Ora ana sambungan karo gue. Anu pancen dasare nyong kesu karo wong-wong nekek karo wong kekurangan. Wong anu utang kan lagi butuh ya, Bu. Jenengan anak tanggane utang. Utang 100 nyarutange 100. Kuwi sedekah jenengan walaupun jenengan balik modal tetep. Ora untung-untungan jenengan wis untung orang rolas-rolasna duit, jenengan wis kitung sedekah nulung wong sing lagi kekurangan. Lah nek wong butuh kok malah kon pada manak duite. Kuwi kan nekek karo wong kekurangan. Ngerti agama dadi rentenir. Sengit nyong. Padake ngomong alah mumpuni kaya yaya ha. Nyong ya lagi ora sok suci, Pak. Nyong ya lagi belajar. Tapi lagi kula sampaikaken dadi petani ya, petani sing jujur. Nampingi galengan. Anu patoke tanggane aja dijejeki. Nampingi dak galengan, sikile nyepak-nyepak patoke tanggane. Wong anu dalan anu nang sawah. Ya Allah, nganti dalan kok kaya galengan. Anu dalan ambok, dina ditampingi nganti arep badhe sepira kaya kowe ya Allah. Tek kowe ngerti wong Islam. Pada-pada wong Islam, aja ngutil barang-barang kaya kowe. Ora berkah ora. Suh nyong. Patoke tangane jejeki. Malah milalati budunya kaya gue. Mulai rezeki sing bersih sing halal. Anak tanggane nampa BLT, anak tanggane nampa PKH ya men wis dadi rezeki nanu bagiane. Nggih Bu nggih? Bapake kok nun sewu ora nampa, ora apa-apa. Malah ngucap ya Allah, nyong pancen durung sugih. Kudune nampa malah ora nampa. Oh, ketanda berarti jenengan meriksa niku lho, kula dinilai wong mampu zahir batine. Allahumma. Amin. Ora sairene-renan, Pak. Ramane nyong tukang arit, Pak. Kula kawit cilik angon wedhus, Bu. Wedhuse nyong 43 lanang kabeh. Sing wadon kru nyong tok. Nyong bisa ceramah kayak gitu dikirane mung jebolan Kang Indosiar tok. Ora semudah itu, guys.
dikane mlebu audisi, mlebu TV, metu terus dadi ustazah. Oh, enggak semudah itu. Ngaji dhisik, kudu ngerti paite wong ngaji. Nyumin ceramah umur 8 tahun, pas 3 SD. Nggone latihan ceramah gue ket ngisat tekan subuh, ket ngisat tekan subuh. Dina. Ora li ngantuk nyongkone ramane. Nanti kiai kula sing mucal hadis dalil kali Qur'ane. Kiai almarhum Mbah Marzuki almahfulah Allah yarham niku kiai kula. Lajeng bapake kula sing ngolah materi, ngantuk sedelaan wedang teh, siram wedang teh. Nanti bapake kula nek nderekaken ngaji, ana dalil utawi ucapan kata-kata nek kula sing salah, tekan ngumambuk jam 1 bengi ana diseneni nganti tekan subuh. Isuk mangkat sekolah bali sekolah bapake nyongkoke mutan, nyong diomahi maning tekan sore. Balik sekolah, kancane pada les renang, nyong ngangon wedhus, Pak. Balik sekolah kancane pada dolan gateng, ada gatengan, lihat licing nang kali, ledos dolan-dolanan dos-dosan, nyong dodol es lilin keliling, kuin dina-dina sore nyambut gawe bengi nyong aji karo ceramah, kuin dina-dina, yang gerkur diomai tok, angger salah kamplengi. Ora pernah dolan kula. Dina-dina dikamplengi tang bapake. Tapi nopo? Mien dikamplengi siki nyong panen. Mien cilik nyong ora pernah tau dolan, siki nyong dina-dina dolan. Putra jenengan dolan buang duit, dolan uli duit. Guyonan ke kiai non sewu ngapunten guyonan tok ki mung basa kasare ngapunten maaf. Maka kula paringi pirsa niki kanca-kancane kula niki adik-adik kula. Umpama bapak ibu njenengan pernah jiwit neot, kuwi bukan berarti ora sayang. Betul, Bu? Lagi sing dijiwiti, ditaboki, diomahi diarani bisa seprandene. Urung sempurna dadi anak mune bekti karo wong tua. Apa manis sih ngurah dididik lah kayak ngapa? Betul, Bu? Nyong ngomong kayak gini, nyong orang bilang ini wong tua, tapi saya datang ke sini sebagai anak, Bu. Ini, teng Limbangan, Cilacap menika tangga desa ini kula. Ada seorang anak sulung, anak barep bujang, mung lulus SMA, ora gelem nerus namani karena adik-adiknya akeh. Biungnya mung dina-dina dodol bubur nang pasar. Saking kebenerane niku, si anak bujang dina-dina ngerewangi biungnya dodol bubur, Pak. Niku kan prestasi menurut kula. Kenapa ingatasi bocah bujang lho, Pak? Jaman siki bocah nom aring sawah beisin, melu nampingi galengan beisin. Lah niki ana bocah bujang kok gelem ngerewangi biungnya dodol bubur, menurut saya prestasi. Tapi ternyata biungnya karena non saya maaf ya nuranda, kluthuk. Desa banget, Bu. Direwangi nang anak barep orang anak kebenerane. Malah dina-dina ngomai anak barep, demi anak barep kuwi dadi pandek lho nembe lulus SMA bujang. Akhirnya si anak niki berpikir di mata sang anak biyunge kuwi ora sayang karo dheweke, sayange kok ora diadine tok. Wis agi kesel-kesel dina-dina ngrewangi nyambut gawe, biyunge direwangi orang anak kebenerane dina-dina diomei. Akhirnya na'udzubillahi min dzalik tsumma na'udzubillahi min dzalik. Kue anak bujang, anak barep terus mundut kampak sembelih biyunge. Na'udzubillahi min summa na'udzubillahi min dzalik. Amat sangat tidak dibenarkan oleh hukum negara secara syariat agama gue diarani bocah durhaka. Sedurhaka-durhakane malin kundang mung sekedar izin orang ngakoni biyunge. Lagi kok anak-anak sampai ngilang nyawane seorang ibu kandung, jelas langsung masuk neraka. Otodidak ora usah nunggu-nunggu hisaban. Bocah durhaka, betul-betul durhaka, Pak. Jentunya akhirate niku wis ora diberkahi nang Gusti Allah, alam pun nolak. Tapi nggih pelajaran. Dadi wong tua ulih jiwit neot nabok kowe ulih. Tapi nganggo aturan. Kita wong Islam kuwi nganggo aturan, Bu. Anak usia 7 tahun ngendikan njeneng Nabi, perintahkanlah dia untuk nglakoni salat. Berarti sedurunge diperintah salat, anu wis diwarai disit. Kan begitu, Bu? Umur 10 tahun diperintah salat kombanta boleh, biyunge nyelentik, jiwit.
ning gone jit nabok mboten pareng teng bagian kepala. Mboten pareng teng area dada. Utawi nun sewu alat vital yang lain, jiwit hanya sekedar saja nyelentik hanya efek jera. Mun teng kuping mawon, jiwit teng bokong neot. Umur 10 tahun boleh niku dijiwit, sedurunge 7 tahun kok sering dijiwiti bahaya luka fisik. Setelah 10 tahun usia remaja kok sering ditaboki bahaya luka mental. Bocah remaja kuis bisa mikir, ditabok malah balas nabok, akhirnya tabok-tabokan. Jajal, buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Ngaten nggih pepatahe, Bu? Bu, Ibu, buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Bapak seorang alim, alim ibadah. Bapak ibune senang maca Al-Quran, insya Allah. Putra putrine santri, Allahumma. Amin. Buah jatuh tak jatuh pohonnya. Bapake kalong, anake kampret. Bapake nyolong, anake nyopet. Buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Tapi onten juga buah jatuh gelundungnya jauh. Gelundung cara mriki napa? Sami nggih? Gelundung. Onten buah jatuh gelundungnya jauh. Bapake pencoleng, bapake maling, anake dadi ustad. Onten apa mboten? Buah jatuh gelundungnya jauh. Tapi onten Pak, buah jatuh gelundungnya jauh. Bapak yang alim, aling ibadah, anake tukang mendem, tukang mabuk. Dolanan kertu, dolanan judi, seneng teplek. Dina-dina durhaka durjala nganti bajingan tengik. Maaf lho niki. Wis bajingan ketambahan tengik. Wis saking lawase ngene dadi bajingan sampai expired you know. Kadaluwarsa. Buah jatuh gelundungnya jauh. Bapake maling. Bapake gentolodong. Anaknya dadi ustad. Gara-garanya si anak niki sing kaparingan hidayah. Ya Allah nyong kepingin ngaji. Muga-muga lantaran wasilah ngilmune para kiai, nyong bisa nangting wong tuane nyong ben ora gawe dosa maning. Kue anak sing geret wong tua mlebu sorga. Allahumma. Amin. Tapi onten buah jatuh gelundungnya jauh. Bapake sholat ora ketinggalan nang masjid ya jamaahan, seneng sodako seneng jariah, anaknya tukang maling gentok. Dina-dina mendem. Aben-aben bapake kuwi wong tuane nampa laporan kajine ke. Anake mendem maning karo diteplek. Astagfirullahalazim. Tapi nggone teplek jere menang. Alhamdulillah. Buah jatuh gelundungnya jauh. Mulane tanggung jawab wong tua duwe anak niku berat luar biasa. Saya datang ke sini bukan mewakili wong tua, maaf. Karena saya belum pernah meteng you know. Orang ngerti rasane kaya ngapa dadi wong tua, tapi saya datang ke sini sebagai anak. Anak niku kepingine wong tua niku sing tegas, kudu keras, Bu. Keras niku kan gampang plak plek. Nyong-nyong dewek Bu diplak-plek nang ramane benyong kesuh. Tapi kan panene siki bisane diteplak nyong mikir maning miyen lagi cilik nyong dipadak-padakno nang ramane Bu. Ramane ngomong kaya iki. Masa kowe bocah wadon suarane kaya kowe? Kae kancamu puji-pujian ora ana sing fales, seumurane kowe kaya pinter nembang. Tak jawab kan. Dene ke Jokowi seumurane bapak dadi presiden. Bocah dume pinter ceramah malah menyeramai wong tua. Ya wis kae mbekayumu kae. Kan dulur kandungmu suarane apik. Masa kowe turunan kura bisa nembang nganti diturun-turunan barang bak. Tok sauri maning kan jere bapake pernah matur kelapa setundun ra kembar kabeh. Jarene sing kelapa kiring, kelapa kopior, kelapa dari, kelapa gabung. Jere sing para kelapa nger budeg. Ya kowe kowe kelapa budeg ge. Tomongi jawab wae.
jenenge nganti dipadak-padakna nggih ngapurane ya Bu. Duwe anak kuwi aja dipadak-padakna, larati konyong-nyong dhewek. I temenan sumpah ngomong nggih. Nyong mulane heran nun sewu nggih Kiai, anggere ana kula tekan nang pengajian, ku rata-rata Pak Lurah, ibu-ibu kuwi padha nganyor-nganyor nang anake maring nyong. Kepada ngomong kayak gitu nge salaman karo mumpuni ish salamanku orang diteoti bohonge barang pun salaman ya kok ibunya pada ngomong kayak gitu mumpuni tolong anaknya yang disembur dan ketularan kayak kowe ngapurane ya Bu ya aja ketipu bungkus ketone kayak wong wadon solekah ketone tapi nyong lagi belajar anak niku masing-masing mentale anak niku masing-masing bakate makan jenengan menawi nyontokaken nggih ngendika mawon monggo dadi bocah sing apik wis ora usah dipadak-padakna jenenge bocah masing-masing sipate anak lima anak kandung lima gone ngrumat gone didik ya nanggo cara sing lima nggih Bu nggih jebule dadi wong tua tanggung jawabe gedhe mulanya nyong urung bojo-bojo ya gue bukan nyong khawatir orang dua anak orang bisa didik orang bukan orang payu barangan Bu tapi siki wong pada bojo gue pada mandang fisik barang ingin nyong dilamar ya Pak Kiai orang sih ngomong gue ya garing nyong sih ngelamar gue mumpuni nyong orang gue liat ayu sih ngayu pada-pada merongos ya apa-apa ayo gue ring nyong ya nyong arep nampo jadi beboh maning ditambahin nang dheweke nyong golet bojo kuwi ya sing penting sholat langsing bening glowing ya ngana bojo kerep bihun syuh nyong ana maning wingi pengusaha batu bara muning lamar ngomong kaya kaya nyong seneng kaya bisa ngaji mumpuni nyesuk nek dadi bojone nyong rasa ceramah-ceramahan maning lah apa nyong udah ceramah temenan dan ceramah-ceramahan sing penting nyong golet bojo gue sepokoknya nang umah nyong sing usaha ngaji yang ngaji nang umah ora rasa ceramah nang jaba sepokoknya manut baik udah dadi bojo nyong golet bojo gue sing menengan putih pinter masak ya nganam bojo kere magicom magicom menengan putih menang-menang segane mateng magicom mulane kula golet bojo kowe kene kiai kula sing sekufu sekufu niku artine bisa bantu bisa mensupport dukung kali karire kula la wong kula wis dadi tukang cermaket mien ya umpamane esuk wis bojo kan tak begi waktune nang nyong Senin nganti tekan Kemis ceramah, malam Jumat sunah Rasul. Ya kan wis tak rancang keciki, men bojone ngesuk ora pada kaget. ora pada, nek ora pada berarti bojone nyong akeh ya Bu ya. Salah maning, ben bojone nyong ora kaget kaya kuwi kan. Dina setu ahad khusus nggo keluarga lah bareng karo keluarga sing lanang karo keluarga sing wadon. Mulane nyong kadang cokan mikir kaya iki Pak. Ramane nyong bisa nyetak mumpuni kaya kiye. Lah nyong mikir maning, apa ngesuk nyong bisa kaya ramane ya nyetak anakku main manute kaya nyong. Nyong mikir kaya kuwi Bu. Jebule nggih mboten saged. Jenenge wong tuwa mbiyen aja dipadakna karo siki. Apa-apa ku nyambut gawe, titek ku sana magicom ku naring pawon. Cek jaman siki ra gelem. Mertuane iki kok ngandhok-ngandhokna anake mantu. Le, anake nyontengine awan. Mantu bisane kur dandan. Gawe celak tapi pinter. Jangan letek. Ini lah kula nggih bisa masak tenang saja nyong jangan pinter banget Pak Lurah. Embok Pak Lurah ngepet mantu. Jebule wadon kabeh ye. Terus pundi bupanten menawarkan jagonya.
Lha malah kaya tek mi out malah niki ya Allah. Nun sewu nek kula pancen dereng-dereng kepingin. Sementara kula saya seneng ngaji, Bu. Mboro nyong semakin sering ngaji, apa malah sering kepanggil kali Pak Kiai, kula ngaji teng pesantren bareng nyong mikir, ya Allah, Pak Kiai ngendika A, nyong urung ngerti. Pak Kiai ngendika B, lah nyong deneng selama ini kemana saja deneng nyong ngaji sih bodoh baik. Terakhir semakin seneng ngaji, semakin seneng ngaji. Nyong ngomong kayak gini, ngesuk pagi ciki-ciki nikah, ya orang ngerti. Kan ngaten nggih, Bu? Al-malu wal-banun zinatul hayatid dunya. Harta anak adalah perhiasan teng alam dunya. Didik putra-putri kon pada seneng maca Al-Quran, ben dadi generasi sing dirundokaken sorga, mlebu swarga merga syafaate Al-Quran. Allahumma. Ini betul ngajinya sampai jam 5 sore. Masya Allah, ibunya kuat. Bapaknya sanggup. Mantep nih. Bapaknya sanggup, ibunya kuat. Temenan nanti jam 5:30. Ya moga-moga sampai pengawasan akhir menika kaparingan rahayu wilujeng widodo lir kali saking sambil kula menapa Allahumma. Talil Quran, hafizil lisan, swarga rindu kangen karo wong sing iso jaga lesan. Bu, Ibu, hari ini Anda pakai masker secara harfiah jaga kesehatan. Tapi hari ini Anda pakai masker juga secara filosofi, ngomong kudu nganggo filter. Udut-udut maksudnya, Pak. Nganggo filter, filter niku saringan. Mikir disit nambah ngomong. Jebar ngomong nambah mikir. Apa maning hidup bertetangga umah perek-perekan nganti ngentut be mantul. Karo tangga takon aja nyelak utak. Ngerti-ngerti tanggane taunan nggone bocor mateng-mateng takone nyelak utak. Ih, taunan bocor mateng-mateng. Kesampean sing mandul apa bojone sing ora urip? Jenenge wong taunan bocor hamil-hamil beban mental, Bu. Karo beban sosial. Ditakoni kaya iku jan atine ya pating keranyas, mangkel barang, dongkol. Mulane ngene takon sing ati-ati. Mangkat ring kondangan, aja gede-gede gawe status. Sing disindir ora mikir. Tanggane macam malu kesindir. Gawe status aja seneng nyindir-nyindir. Mangkat kondangan kabeh dikomentari. Kondangan wedang teh. Rasane ra ngalor, ra ngidul kaya yuyuh jaran. Yang ngerti-ngerti ini rasanya yujaran kayak gue ya Allah sing hajatan wong sugi nyembelih wedhus satene gede-gede dirasani wong sugi pamer sate sakepel-kepel ngelo ditelak satene cilik-cilik ya dirasani hi wong sugi kok pelit sate sekutil-kutil kutile siapa di sate hajatane mantenan pengantin wadon ayu sing lanange ala ya dirasani ya Allah ki pengantin wadon ngimpi apa bocah wadon ayu-ayu li grandong anyang-anyangen giliran pengantin lanange ganteng sing wadone ala ya dirasani pengantin lanange picek ya Allah niki karo tetangga jaga omongan, jaga lisan. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairon aw liyasmut. Sing iman karo Gusti Allah, iman karo dino akhir, hendaklah ngomong sing apik. Dereng saged ngomong sing apik luwih becik men meneng mendel cara mriki napa, Bu? Sami meneng cara Cilacap silent please. Oh, Cilacap. Kan orang barat. Nek durung bisa ngomong, lebih pecik meneng. Meneng gue lebih apik ketimbang ngomong ala. Nun sewu sangat iki. Apa maning hidup bertetangga paling susah. Niku jaga omongan, karo jaga perasaan. Jaga ras. Jaga ras. Rasinem. Rasa. Rasinem tanggane sampeyan. Jaga rasa. Umang ngarep usahane warung, gone marung jebule lebih larang 200 perak ketimbang warung adoh. Kowe kira-kira sampean gone belanja mari warung sing perak apa sing adoh? Kowe ora jaga rasa. Nembe be diomongin, nembe cep. Ibune matur, "Lah,
Wong lewe ana sing murah ya mending ngumbar sing murah mumpuni kan mung kacek 200 perak. Ih, 200 perak anu ping. Ping pira gue? Iya, wong Islam gue sing pikirane dawa. Pada-pada ngerti larang jenengan ngucap ya Allah. Nyong ngerti ki wong tanggane nyong ngene dodolan lebih larang 200 perak ya Allah. Tapi yang tetap belanja becere nang kana. Nyong ngerti kan anake telu si cilik-cilik ya Allah. Sing barep anu mondok karo kuliah. Si nomor loro mlebu SMA, si nomor telu nembe arep mlebu SMP. Ya Allah nyong tetap belanja nang kana. Mbok jere sapa nyong ngene becer nang kana melu nyekolah nak anak-anakane. Pada-pada ke wong ora ngerti nyong melu belanja, muga-muga nyong dinilai sedekah. Kok tilih diganti nang jenengan ya Allah sing luwih akeh tur barokah. Ku wong Islam pikirane dawa. Tangga perak pegawane kuli bangunan. Ya tangga perak sing lagi bisa nyambut gawe nang omahe sampean. Dikanggo kena. Babake semerlah. Wong pegawane be asile potol-potol. Mending go. Engge tukang profesional ngundangi saking tangga desa sing adoh kana. Tapi tangga perak wong jalan lagi bangun omah, tetep kuwi tangga perak kon di nyambut gawe nang omahe sampean. Ora ketang dadi kuli aduk. Kuwi wong jaga rasa. Bojone kuli aduk sing pengertian. Merga si lanang lagi nyambut gawe nang omah perak, anake jangan timilu ngintil. Anaknya kerja, enaknya kerja. Ramane kerja, anaknya ngintil. Lamun si lamun, sing ngerjakna wong sugih. Wong nggone awake wedang pacitan bebas-basan. Anaknya ngintil. Jaga rasa dong. Le talang-talang banyu talangin nang gone gendenge sampean, tapi nek udan banyune nyemborot aring terase tanggane. Ora mau diprentah kuwi talang didandani. Pengertian dong. Mergat banyune saking ngene jeneng mlantah-mlantah. Ternyata ngecombo nang omahe tanggane. Maka kuwi banyu digawekna dalan. Pengertian dong. Jenenge wit-wit pelem oyote nang gone tanah sampean tapi godonge ngeyombyo kari omahe tanggane. Ora mau diprentah kuwi wit pelem ditutuwi. Pengertian dong. Jenengan hajatan tangga perak usane tukang tarub. Ya tarube tanggane sing dinggo. Pengertian. Dewit-wit rambutan oyote nang gone tane sampean tapi woe gede-gede mentolo akeh ora ketang sithik tanggane kon mele nyicipi. Pengertian. Jenengan slametan kenduri tangga ado be diundang, tangga perak ke jalan dikeliwatan. Pengertian. Niki anu cerita sepele banget nggih Pak nggih. Tapi pada-pada cerita sepele kono sering banget lho terjadi nang masyarakat. Ana wong bacok-bacokan mung gara-gara kleyang wit pelem. Unten niku kejadian tapi kudu nang kene kono. Cilacap. Ngarani nggonku apa? Kudu Cilacap kana ngiselangi tadoh. Kudu wong Cilacap, kudu wong Buayan nggih Bu nggih. Yang mereka rasa ngaran-ngarani kaya dheweke ya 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 ha ngarani wong sallallahu alaihi nabi Muhammad. Jaga rasa, jaga lesan, jaga perasaan. Niki hidup bermasyarakat, swarga niku rindu kangen karo sing bisa jaga lisane. Omong-omong sak omong aja mung segara estu-estu nuruti nafsune. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki karena wis nunggune kawit wau. Ya jauh, ya Allah jam 4, Pak. Kula minggahkan wis setengah 3 niki jam 4. Betul niki corona niku pengajian ora oleh ngliwati sejam, Pak. Ini bukan alasan, Pak Panitia. Ini peraturan. Salah ora jemput-jemputan. Rasa-rasa kenyong kaya jelangkung aja nang Buayan. Datang tak diundang, pulang tak diantar. Guyonan nggih Pak Panitia nggih. Insyaallah niki dicucukna terima kasih, saya enggak mau pulang karena saya mau langsung bablas ke kalian. Alhamdulillah. Cair-cair. Ket mau tek rungokron aku kasar temen nanti. Cair-cair barangan ya Allah. Paring ini sabar nyong ya Allah. Ki wong Buayan apa uduk?
Wong Buayan kiye, modele Wong Buayan kaya kiye, ya Allah. Ngomong kok sompralan nyelak udak. Mboten sanes pe Buayan. Alhamdulillah sampean ora ora diakoni Wong Buayan. Wong Buayan ora nasing kaya sampean. Berarti Wong Buayan wonge pada bersih aling ibadah kabeh Allahumma. Amin Allahumma. Yang ketiga, swarga rindu kangen karo menungso-menungso ingkang wafsa imina fi syahri Ramadan. Dan yang keempat, muta'imul ji'an, swarga rindu kangen karo menungso ingkang seneng puasa Ramadan lan bisa seneng aweh karo wong sing kekurangan. Hari ini prakteknya Banyumudal, alhamdulillah piyayi Banyumudal podo ahli ibadah, seneng sedekah, podo gede estes tunjaga rasa, sampai-sampai Pak Kades ngendikaaken pengajian hari ini pun terlaksana karena agnia donatur sing sugih, sing alim, sing masyarakat biasa pun nderek nyengkuyung pengajian hari ini. Mudah-mudahan kita semua lan warga masyarakat Banyumudal dipun tetepaken islame, ditetepaken imane, ditambahi ihsane, kabaran sehat panjang yuswa, sehingga manfaat ingkang barokah, diparingi dzuriyah ingkang solih-solihah, podo ahli ibadah, dijauhkan dari segala wabah musibah, pungkasan yuswa saged husnul khatimah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ampun kontur ampun cengar rumiyin, nun sewu sanget samake doa badhe dipun imami kalian Bapak Kiai. Kula suwun ampun kondur rumiyin, ampun kasesa jengkar rumiyin. Kita suwun gangsal menit mawon kanthi hikmat mengaminkan doa ingkang samangke dipun imami kalian Rama Kiai. Kula nggih tetep wonten panggung sesarengan para jamaah nek mengaminkan doa saking para kiai. Nyun siadah doa ini pun nyun tambeng barokah lan matur sembah suwun sangat Bapak Kepala Desa Banyumudal atas nama pemerintah Desa Banyumudal saha perangkatipun asdaya warga masyarakat jamaah Masjid Khairul Mujahidin wonten ing tlatah Banyumudal. Matur sembah suwun sanget panitia. Mugi-mugi panitia pun tansah dipun tetepaken iman islame kangge syiar dakwah nguripurip Nahdlatul Ulama wonten ing Banyumudal. Allahumma. Saking kawula saestu sedaya kalepatan nyuwun pamuntun. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Saestu mohon bimbingan ugi mohon didikan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Doa dipun imami kalian Bapak Kiai sumangga. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minna wa minkum. Ya